Koko Prabu kula aturi sabar. Kula mboten kepengin negari Ndrawati menika dados ajanging pasulayan. Kula aturi sabar. Hoi, ada. Adikku inggih Koko Prabu. Ada adikku adikku. Adikku bocah berasa. Lho. Adikku bocah bagus. Adikku bocah bagus. Kresna aja ta bisa Kresna. Menungsa ora tataran kae jenenge Baladewa ngembari marang panguwasane ingsun Kresna. Kula aturi sabar. Kresna. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa kuwi aku. Oh Prabu, aturi sabar. Inggih, kula ngertos. Menungsa ora kuwi Kresna. Ming ngene lho. Inggih, dos pundi? Kuwi Bagong. Nung, kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos. Aduh, Koko Prabu. Aduh. Kresna ada apa Kresna? Koko Prabu lenggah prayogi Koko Prabu. Yo. Oke malah do rangkulan kaya wong gugu karepe dhewe. Kula aturi sabar. Koko Prabu lenggah nglangkung prayogi. Koko Prabu lenggah. Yo. Gak omong, inggih. Aja nganti kesuwen ora omong ya iki Kresna. Setyaki. Wonten dawuh, aduh adikku aduh. Njaluk rokok Setyaki. Koko Prabu menika menawi filter mboten purun. Aja filter. Ana filter kentingan Setyaki. Inggih. Koko Prabu aturi semene, ora pati ndonga ngono. Lah kowe ngantasi Baladewa dikembari karo panguwasaning para kawan kere ngembari marang panguwasaning Kartomandur Prabu Baladewa. Aku ora nrimake. Minggira menungsane mburi ora glandhange nenggala. Kresna. Minggira Kresna. Kartomandur dandanane pikirane. Lah kuwi suarane apa ora marai mangkel? Koko Prabu mbok sampun ngaten to. Lho, aku ora entuk ngono. Inggih. Lah aku kan ngono karo sapa? Panjenengan nek ngendika kok nganyelke to. Iya, Kresna iya. Oh iya, jagat Dewa Bathara. Wong guyune wae elek ngono kok. Dadak dadi Baladewa. Kok ora Bu? Nggih. Anak kula gadah pamundhut. Lho, anakmu duwe penjaluk? Inggih. Purantawati saged dipun dhawuh sinten kemawon? Waton temanten lanang saged nyaosaken utawi ngunduraken pusaka senjata cakra. Senjata cakra ilang. Estrinipun nedeng kemawon manakula katawengan Badra Hirawan. Kowe lha apa Kresna? Kata-katamu kok angel dicerna. Badra Hirawan ki apa Kresna? Kok Prabu Mandura kendel, mangke kula nesu lho. Aja Kresna, aja gampang nesu ndak gelis tuwa. Ya Kresna ya. Iki Setyaki wonten dawuh golekno es teh. Kok Prabu Mandura kok panjaluke werna-werna. Badhe kula padosaken mawi bathok. Aja kurang ajar Setyaki. Ratu kok digoleki nganggo bathok. Anggepe aku kire. Ora kaya nyemapan wonten ing Daton Negari Ndrawati. Nana Gandaka sapunalika semanten Begawan Durna ing awisanggane para sata Kurawa pating bleber pating corot-corot mina katemping jala.
Sikra bala kang tumingal prang campo samya batali lertate pileting kota dan nyangkung manguncang niti benjang sangat jimicil lati nyongetali wuwus Kakang Durna pripun kabari dene sampeyan kok malah metu njaba nglumpukke para sata Kurawa pripun Mremban angsal damel kula mboten boyong putri Ndarawati lho ingkang putra ing Banjarjungu Bundur sasana nungsung pawarta lho pripun Lesmana kelakon dhaup menapa mboten kula nadhong dawuh Bapak Mremban nadyan keputra pun Surtayu cemadhong dawuh Bapak Mremban nadyan kula pun Kartomarma cemadhong dawuh kula pun Swatama cemadhong dawuh Mremban pripun Mbah itu gawe napa bocah Agribu sampeyan lambat dhateng pun Pulatawati badhe kajauhaken kaliyan pun Lesmana Mandlaku Mala Teluk dawel menapa boten Mremban nuwun sewu Dipate nggih Kakang Durna pripun niki kula upamake kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan liripun pripun sampeyan paring pangandika mekaten sowan kula kaliyan Prabu Baladewa nalika semanten sampun tinampi dening nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna napa sing dadi wigatinipun kula aturake ning babak anglayani jujul anusuli sowanipun Panakawan Nalagareng kan Bagong ngandhakake nek Petruk lara jarine anak Prabu Ndarawati tau tate paring pangandikan sapa sing iso mbalekake pustaka Jamur Liwasada yen wadon diaku putra yen lanang dipek mantu lho menika ingkang dadosaken perkawis tumuli dados gegeran wonten ing parapatan negari Ndarawati antawisipun kula kalih Nalagareng anak Prabu Baladewa kalih Bagong wah wis boten katen-katenan tumuli Nalagareng kan Bagong nantang kalian ingkang rayipun Begawan Durna oh ngoten nggih terus anak Prabu Baladewa ditantang dening Bagong tumuli kula nglampahaken para sata kura menika ing miganti Dursasana griwun Mremban iki Bagong karo Gareng tekan kene undurna jale yen ora iso tak undurke rangketen tangane krincungen sikile iki ngestakaken dawuh aja nganti kowe dikangelan nek nganti kowe kalah karo Nalagareng karo Bagong wah Lesmana anakmu nggone bakal dhaup karo Purantawati gagar wigar ora entuk karya oh nggih ngestakaken nggih ngestakaken dawuh kowe iki ngapa Dursasana kowe sago kok isih cengenges-cengenges lho mawon sago kula niku niku jane mboten lahir batin lho kok lahir batin mergi kula ngertos Gareng niku sapa Bagong niku sapa mula Kurawa mboten wonten sing saur manuk Kurawa mboten wonten sing wangsulan niku merga Kurawa niku batin atine kula wis ngerti nek janjane wedi kabeh kali Gareng kali Bagong mula do trima meneng mawon lho Gareng ki mung ponakan Bagong ki mung ponakan kok wedi nek diwedeni apane oh sampeyan mboten ngerti kok Itoe pancen ming Panakawan loro saudon telu saurupaning nuwun sewu niku anake Semar. Monggo Semar niku dewa Ngejawanta teges nika turuning dewa. Tur wong salwangsul kula tak takon kali panjenengan Bapak Mremban. Kurawa teng pundi papan niku nek ketemu Panakawan loro siji Petruk loro Gareng telu Bagong wis dadi Pancakara ning ora tau iso menang lah kok bengi iki ajeng dibaleni nggawe lagan ku priksa sing priksa sapa Kurawa no dikira sapa Kurawa niku bakal do ting penyonyo sirahe do ting penjoto urang-urang pejane tugel tangane tugel sikile kok sampean niku menak-enak paring dawuh nun dawuhe Kakang Durna kuwi dadi sabdaning Narendra Ngastina nek kowe ora menyang padha karo kowe nyulayani rembuke anak Prabu Duryudana bakal gedhe pidanane. Lah, ngene iki sing kula wedeni. Terus pripun? Mangkata ya le ora ketang saubengan robengan mangkata. Sirnakna yen perlu bandanen.
Nala Gareng karo Bagong mengko men bisa lulus nggone Boyong Purantawati. Oh, nggih. Ning janji lho, Man. Janji apa? Kaya ora ketang klungsu-klungsu nek meludu ngestu padha dawuh Begawan Durna nek iso, nek mboten iso ya samadya mawon. Butuhe kowe mangkat nggih. Ayo Le. Nyekel Gareng karo Bagong. Ora sada wedi, ora sada walang ati pikire. Sing tetek tangguh-tanggon, pesthekno kowe bakal rekoso uripmu kowe. Malah medeni adi-adine. Surtayu wonten timbalan Kartomarma wonten dawuh. Swatama mangkato lho iki ngestaken dawuh nyuwun pamit paman sing ati-ati aja kaya bocah cilik durma gati mangkate wae. Putra lamun kawekasan ya kau wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Kurawa wis dampyak-dampyak lho, Rek. Ah iya aku ya ngerti. Ya ming tak pikir-pikir kok aku iki kurang gawean. Kurang gawean mergane aku kawan nantang karo Begawan Durna, aku ora sadar nek Durna iki gawa Kurawa. Mula bareng Durna nyimpang dalan ngetape para sata Kurawa tak pikir-pikir kok iki padha karo sulung mlebu geni iwak kecemplung ing wuwu. Tangeh kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Terus nek miturut kowe piye kok? Nah aku ya lanjut tegese gelut karo Kurawa. Mangane mulih ora entuk kabar Petra nglalu. Kowe kelangan adi, ya ta? Ning nek dhewe mati nang kene dikongkon Petra krungu kabar Gareng Bagong mati nang negara Ndarawati. Petra bangga ora sida nglalu. Aning awak dhewe mati. Oh iya iya. Ha iya. Wis ra iso urip ya ora iso. Ya piye? Nek mundur kok kayane ya isin ning atase awak dhewe musuh Kurawa kok mundur iki. Apa ora gawe isin bapak ora gawe isin Petra. Ngene wae Rek. Pokoke tanggung ngono gandeng aku wis kebacut nantang Prabu Baladewa. Wis pokoke kudu tak adepi. Sapa sing mbelani Baladewa tetep tak katutke dosane. Semono uga kowe kebacut nantang Durna. Aku rada encang. Durna ki rawani gelut e. Iki sing justru berat ki aku. Kok berat? Sing tak tantang Baladewa e. Nek nganti Baladewa nesu, Bagong mana-mana jajaran cuketane para ora minggat glandang nenggala. Mudyar. Abot aku to resikone. Ha iya. Mula kene wae saiki ditu. Do piye? Kowe mungsuh Kurawa, nek Baladewa maju aku sing ngadepi. Aku? Heeh.
Kurawa 100 ki tanding aku. Ora masalah. Kowe iki cilik, ketoke cilik ning ringki lho, Rek. Anu ketoke cilik ning Dedaya lho kowe. Ha iya. Anak mbarep kok. Wani ora? Wani. Wani tak ndelok kaya ngapa kadhedaning Nalagareng. Mundur kene le. Kurawa tekan kene ora nglundung karo awake dhewe kon bali ning omahe Petruk, aja gelem. Rawe rantas. Malang bakal tak putung. Tontonan kowe arep ngerti kridane kakangmu mbarep. Jaman kowe rungono, aku ndereke Ndara Janaka iki. Ndara Janaka mungsuh cakil patine Ndara Janaka krubut buta 40 wena tak rampungi dhewe. Kowe le wayangan endi kuwi? Hah? Aku tak takon le wayangan endi Gareng kok menang ro buta 40 iki. Kowe iki dituthuk sandal bojomu nangis kok. Mungsuh buta 100 reng mbok wong ki ora kok kemangkean. Nunggulang mriki kene tontonan kok ning ati aku ngapusi. Aja dutak kakangmu Nalagareng tangan. Tinututi lamun katututan lamun masa prawira digdaya Ranggana magawe gelari rawang iki Gareng nun inggih Patih Sengkuni Rekyana Patih kula ngabdipun Nalagareng. Mburi kae ora pangling Bagong. Nggih Rekyana Patih. Menika ingkang wingking Ndara sinten Surtayu? Iya, aku Surtayu Bagong. Wah, lah iki mungsuhe pertama Surtayu rek. Ngati-ati. Piye? Goleke pedhi apa? Hus. Nggo ngopo? Nek kowe mati barang. Kowe senengane kok mujake kakane sing ora apik to dongakno kakane menang karo pateh-patekke ora. Kersane napa Ndara Patih? Aku goleki kowe. Nggih, pun pinanggih teng mriki. Keparengipun kowe tak jawuhi gelem apa ora. Nek kula cocok gelem, nek mboten nggih mboten purun. Kowe bali. Bali teng pundi? Neng omahmu. Terus ora sah mboyong Purantawati. Purantawati arti boyone negara Ngastina dadi garwane wayah Mas Saroja Kusuma ya Lesmana Mandra Kumara. Terus kanane Petruk piye? Hah? Sampeyan ora paham kok rembugane teng Pasewakan wau. Kula matur Lesmana Prabu Ndarawati, nek nganti Petruk ora kelakon dhawuh karo Purantawati, dheweke ngiklasake patine tegese bakal golek dalaning pati tegese arep nglalu. Nek kula mulih mongko ora ana kabar tentang Purantawati, Petruk nglalu. Nek Petruk nglalu kula kelangan adi. Bangane kula kelangan adi, luwung teng iki kula mati tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo Kurawa, aja kok Kurawa. Patihe Ngastina wek-wek cangkepe tak wek-wek. Reng, mbok ora ngono kuwi, Reng. Aku sing deg-degan e. Omonganmu terlalu ngawur. Menengo, kowe iki tak nggo jontrok mendono susisan. Ngrubut aku ora bakal wedi. Lho, Nalagareng suwarane aja sak kepenake dhewe. Sakarepku wong cang-cang budhe kok. Arep nyuwara kowe piye sakarepku? Tegese kowe wani karo Kurawa. Kowe wani ngadeg nang kene iki tegese aku wani ngadepi Kurawa. Aja mek kowe Surtayu. Ayo, Citraksa, Citraksi, Dursasana, Durgapa, Kartamarwa, Dursena, Mogati kon maju kabeh. Aku tak nggo nekran sirahe. Weh, bocah iki mripate kira tangane becik kok. Omongane kaya iso mateni geni. Lah kok dadi kaya ngono lho. Kowe iki mundura tak eman aja nganti kowe tekaning pati. Mboten sadi eman kaya bayi eman-eman. Teng mriki dibuktekke sapa sing iso ngalahke Nalagareng menang mboyong Purantawati. Semono uga Kurawa bubar saka tangane Nalagareng, Petruk dhawuh karo Purantawati. Ngono ta, Gong? Cocok. Si aku tak
Ora minggat lakon dikeroyok Kurawa. Mang maju jajal nolok gareng apa Kurawa sing bakal mundur saka pabaratan. Gleleng tenane gareng. Bareng gelem pencak wae wis. Nek ndelok awake wis ora pokro babar blas. Awak mengkari lunglit kaya ngono bareng gelem tumandang. Bengok-bengok banting rono, banting rene. Wah, seneng aku reng, bangga aku duwe kakang kaya kowe. Ora ujar ora kaul. Saking bangga-banggaku isih uripe tak kijing kowe reng. Saking seneng-senengku tenan. Aku pengen nonton selanjutnya kisahnya kaya ngapa. Nek gareng kaya iso ngarake Ndara Sotayu. Ndara Janaka mintuk pamrih tumbak kaya ngono kuwi padake aku ora iso nyekel tumbak. Ayo, henteno tumbakmu. Wah, iya. Wah, iya. Ayo dene, Wer. Diandran apik tenan kowe. Tak dol yo. Hus. Wow, didol kok didol. Awas. Lho, piye? Saking ngertiku. Aku diajari Ndara Janaka ngene iki. Jaman Ndara Janaka isih muda. Jaman Swita Begawan Durna, terus pendadaran siswa Sukalima. Aku diajari ngene iki. Mergo aku trampil terus dadine aku kena. Ora sasok disambi omong. Nggih. Aku ro Petruk ampuh sapa? Ampuh kowe tenan. Petruk nek gelut ya gelut, nek kon nampani panah ngono iki ora iso. Kon nampani tombak ngono ora iso. Aku dhewe sing diparingi karo Ndara Janaka. Aku jane ya dikeki. Mosok. Domonge yo. Tenane. Mundur.
Aku ora digawe kaya ngono kuwi digawe japa mantra. Japa mantrane. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Matke iki. Aku wong suci ora tau colong jupuk. Tumbak ngenengi aku dadi tumbak rongsokan dol kilon kowe. Ayo balik. Rasa dadah. Wong iki kasektene dhewe-dhewe, Mas. Weh, lah kok malah kalah ampun. Piye mau kuwi? Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Yo saiki. Bapak lunga biyung meteng. Kok tetep kena? Wong mbone meteng kok bapakne kelayapan. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa. Tes dadi banyu. Yo. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Terus sama aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenengi aku dadi tumbak rongsokan. Balik. Aku wis ora arep muni kok kon muni to, Kang. Asane ora der. Kuwi men siti ya. Kudu tatak tanggo-tanggon. Ha iya. Ayo diteruske rek. Nek pancen kowe anu panakane Ndara Janaka bales kae Surtayu. Balese, aja kuwatir. Babar pisan nembe pisan menika ing ngadat saben kelampah kula menika gelutipun kalian Petro. Lah iya ning sagedhakan menika mengsah garing. Wah garing menika jebul menawi krida ngedapi-dapi keterampilanipun ngalahake Petro. Arep lilin ngantem menika rasane kula rasake ora sepiro ning nek bola bali saya suwi saya mumpet saya buyer kula sumanggaken Mas. Kula mboten saged ngatasipun kula sumanggaken. Loro kabeh awak kula. Nguncalke tumbak pirang-pirang garing niku ya iso nyauti tumbak kaya Janaka nika. Wah, edian. Mboten nama mokal. Panakawane Janaka mula keterampilan ya meh padha karo juragane. Lah iya. Ora maju meneh mboten. Bagong ora tumandang mboten mandering. Mundur man. Kok bathukmu biru? Ditendang Bagong. Monggo nendang nganggo teklek. Teklek kayu niku maklothak ngoten larane ra jamak-jamak. Kula sumanggaken nggawa gaman pun mboten sanggawa gaman. Nggawa gamane ya kalah. Suraper. Merkoso uripe malah musuh Panakawan kalah isin menang ora kondang. Sinten sing ajeng pripun-pripun? Sing ajeng nambani Kurawa, sing ajeng ngewangi Kurawa. Lah iya, lah terus apa iki sing durung maju? Nun maju oleh Cah Bagus. Wah nggih
Nadyan rada abot lakonane, Mas. Sapa ngerti gareng gila kali kula Bagong gila kali kula. Mami nggih lak maju, Mas. Hati-hati ya nggih. Wong kentir. Joget kok mubeng-mubeng. Ora apa-apa, joget bebas kok. Jadilan Kang Slupan yo mubeng-mubeng. Oh, cah edan. Ndara Dursasana ya. Ajeng napa sampean goleki gareng karo kowe? Nek pun ketemu, tak labrak. Ora gelem minggir. Wah, lah dalah ngrebut Purantawati aja takon dosa bali ming kari jeneng. Berarti mriki ajeng nglabrak kula. Iya. Wani kok ya aku. Lho wis kebacut kaya ngene kok ora wani. Yo jajal yo. Lho. Jajal piye? Ayo gelut. Wah, lha iki ping batur kok wani karo Pangeran Pati. Aja sok ngempukke watu ngatoske banyu. Giri lusi jalmotan kena kene kok. Gusti iki paring kekuatan dhewe-dhewe. Arep jajal piye? Hah? Ora mengko ki ana omong. Oh, areng apa kowe? Areng ngantemi aku. Yo. Yo. Nganti iso pecah sirahku meguru karo kowe 20 taun. Ora mung sembrono. Lho, iki tenang kok piye? Wis kaya ngene kok dikira ora tenanan. Asli iki. Ya guys. Wah, tak antem tenan. Oke, ora masalah. Ning kok bales lho. Perang ki ngene iki rasa dadak kokian begijikan sing bagus sapa sing ampuh. Ya kuwi sing isih urip sapa sing gledak kuwi sing kalah. Jarane adu atau sing sirah. Ya wis. Wela kendel tenan, kendel wae anake Semar. Yo. Ya yo. Nek pecah piye? Mengko tambale rasa kuwatir. Ya wis. Gon mburi apa piye, Nyok? Gon dodo apa, Nyok? Ha iki cah kendel ngene iki ora kok meng halo babu tak ancel pisan modar malah kewirangan to kowe. Ayo. Ora rasa kok kan jogetnya kowe. Ngene iki lho kendel tenan. Gon mburi apa, Nyok? Oh, kowe ra wani ngene iki. Sing ngomong sapa? Aku cah kendel ya wadake Nyok ayo. Mburi kok piye Nyok ayo. Lu kok meng gelis piye? Aku cepet aku. Tau suwe-suwe aku. Kaya aku ngene lho, Nyok. Lho, dimatke tenan, gek ngantep. Mburi kok piye, Nyok? Kuwi tegese sak kendel tenan. Aku ya wani, Nyok ayo. Mburi kok piye, Nyok ayo. Kaya aku ngene lho, Nyok. Ayo iso, Nyok. Oh, isih. Arep apa ayo. Mburi kok piye, Nyok? Mburi ya mburi. Oh, ada kira. Wong ngene. Bresno ya modar tenan. Yo, kesuwen. Dijajal. Yo. Modar kowe. Ora apa-apa. Lho, ora apa-apa tenan. Ora apa-apa wis domo ya. Nggo nek utekmu wah, aku wis ra ndek utek. Oh. Ora kowe gagar utak. Aku wis ra ndek utek dadi ra iso gagar utak. Wis santai wae to. Pisan ana. Yo. Cah sirahmu tenani kowe. Mang tenani, guys. Oh. Biar kowe. Ayo. Lho wis e. Ora krasa. Wah. Ngece. Wah, setan ratatanan ora pindho. Ganjil kok kena. Manut. Ya ganjil ki, Nyok. Ping telu. Waduh, iki ora kebales sira aku. Resiko ya, guys. Pecah sirahmu. Biar.
Wih, ora apa-apa. Ya gentenan ya. Waduh. Mau perjanjian ora gentenan. Cara ngendi perang kok ora gentenan? Atene seneng kowe buat-buat. Kene kuwi sing ngrasake iki ya nganggo ngampet tidur. Lho. Ora basa karo aku, ora basa ya ben. Ya guys yo. Ya mati tenan iki lho. Aduh. Tumung kula bapa ngakose buku Pertiwi. Ayo wis. Kowe lho ngerti tangane Bagong mau nganggo ngantem sirah sapi winginane pecah dadi papat. Wah cangkeme. Iki jenenge ngedonke mungsuh ngono kuwi. Kowe ngomong kok, omong ning aku dadi tratapan kok. Nek sigar tenan, ora engko sigar tak plestere. Ya ora kena omong, langsung bet ngono. Langsung des. Ya. Semerah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong iki arep tumindak apa-apa ki nganggo semerah. Ngono, Jawa kuwi. Ya. Ya wis, nyo. Apa ya? Kowe iki ngapa e? Ah, kowe iki setan. Nek wis ngampet ambegan ora sida. Apa ora apa-apake kok wis ngampet ambegan. Aku wis nerut ngono. Kaya wis piye ngono. Ya kene yo. Ben tak. Wah. Ora apa-apa. Rame iki, rame. Iso setengah loro iki ora apa-apa. Padha-padha ambuhe. Aku ping 3 mau. Kowe lagi pisan e. Oh iya. Kene ora dijaneng. Iki Pangeran Patih dijaneng. Oh iya lali e. Oh. Siap. Popo. Ayo terus. Endi mau wonge? Wis buyer aku bisa. Mulai mumet pisan. Yo terakhir, yang ketiga. Yo. Perang ngene iki ra penak. Temonjo dimatke yo kecekel. Heeh. Ora usah dadak gabrus ngenteke tenaga. Iya. Yo siap. 1 2 3. Ora apa-apa. Wah, rame iki yo teruske. Waduh. Iki nganggo leren sik udut-udut sik rasa. Oh, perang kok nganggo udut-udutan barang. Nek ora apa ning aku njaluk. Wah. Ora nggowo to ora entek. Rasanya kaya hut. Kok saya ringkih. Wis rusak otake. Ora wae sing waras kok nyo pisan. Pindho ya. Ping 3. Sini. Wah, jauh tak antep kok ora ngrasake blas to, Gong. Ayo anggere ora muni lara cangkeme ya ora lara. Hop. Mudar wis buyer. Nek ora apa-apa aku, ora apa-apa glene. Ora ya. Ayo, madhep rono. Ngesoki aku kok. Ora sida kok. Tak elek meneh jiji. Ya, on. Terakhir. Ya. Siap. Siap. Yakin? Ayo. Nampung nyawamu. Sileke palu aspal.
Der. Kaya mau gayeng kok nyenyet. Kok ngelekar. Wadake kalah. Ayo. Iki jatahe kowe, Le. Sis. Matane. Oh, Le. Lek jengkulmu mlocot kuwi. Ngapunten kula kinten Bagong. Enak bali, enak. Lho. Oh, kleru. Wis ra ngerti kiblat anak Prabu Mandura kula sumanggaaken. Jajanan sekurtane bawana iblis lanat. Walah dalah. Pono kawani derajate nalogane karo Bagong kok ngiwas Maranata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyebalake Maranata Mandura Prabu Baladewa. Nalogane ora bali tak glandang negara dadi apa? Pambasan arep ndi rek? Mulih Kong. Nek iki nek ora mulih ade modar tenan. Iki ade nek ora mulih modar tenan. Ngopo? Ngopo mulih? Sing maju ora Kurawa. Sing maju sapa? Sing maju Baladewa. Sing kiper Hus. Iki ora bal-balan ya nyuk. Iki perang kok sing kiper. Iki Prabu Baladewa maju gawa nenggala. Panos main jajaran sultane bawana iblenat. No, kareng ora bali saka negara Dwarawati aja ngrakot glandang negara jeblok wetengmu. Terus tangane Baladewa mak slonong. Abing kae. Wah. Murup. Heeh. Baladewa golek kodho ora. Kok tangane murup senter kuwi. Heeh. Nenggala. Enal engga-aga al-ala. Nenggala. Nenggala. Heeh. Nenggala ki tamake gunung jugruk segara asat. Aku mau namani gunung bola-bali rong jugruk-jugruk ya. Ya mbok kok ya. Dianten ana. Mongko ora sepiro wae lho. Ah iya. Aku ya ngerti kak ya. Asem tenan. Gugu karepe dhewe ra. Mundura. Atrajange dhewe. Wani apa kowe? Wes sawune wis nekat ngene ora dirosa sapa ora. Mundura ana ndelik. Oh iya. Nek mati piye, Gong? Ora mati iki sing ngasta sing gawe urip kok mati urip ora saka Baladewa. Mati urip saka sing gawe kuwasa. Sapa ngerti bengi iki aku gleleng methuke Baladewa tamani nenggala ora apa-apa. Nenggala ki ampuh. Ampuh orane pusaka iki gumantung sing gawe urip. Iki nek iki dienggo nek omong. Goblok. Ora nenani wong tuwa aku ora dong kok. Wong ngerti ra, mulane tak ajak pengajian kae sok melu. Wong ngerti ra critane Nabi Musa? Iki ora guyon iki Nabi Musa kae tongkate le ampuh mergo entuk firmaning Gusti Allah. Saberna ana ing Laut Merah. Nek ora diparingi firman, ora bakal tongkate kuwi ampuh. Mula kabeh iki apa-apa saka panguwasane Gusti. Najan mati uripe manungsa saka panguwasane Gusti. Nek kowe ndek pusaka ampuh, Gusti ngeparengake aber pusakamu. Ora ana dayane. Ngono kok takut. Ke belakang. Iya. Aku wedi nek kowe mati. Wis to. Rasa semelang kok semelem. Aku yakin ora apa-apa wis to. Ya wis. Tak delok saka kajian yo Gong nek kowe ana apa-apa aku tanggung jawab. Wis rasa kuwatir. Wong anggere nyebut karo sing gawe urip nek wis beres. Gusti nyuwun pangapunten menawi kula menika dipun anggap leres. Tentu Gusti paring pengayoman lan paring napa niku jenenge? Reng aku diajari ndonga reng. Wong ngene ora tau ndonga kok gayane ndonga paring ana pengayoman
Lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Ngaten Gusti. Dapalke. Nggih. Paring ana pengayoman Gusti, mugi-mugi kula saged unggul anggenipun perang lan saged damel wirang Prabu Baladewa. Mandi ucaping kula Bagong ical wujuding Bagong ana Baladewa. Ana Baladewa. Iki kok awakku mulur iki ngapa ta iki? Reng. Ngapa? Wala, iki mati kira. Sik. Sik ora cenanangan kowe. Lho, iki ra suarane Bagong to iki. Heeh. Aku ngapa e? Oh kok dadi wujud Baladewa ta, Gong? Weh. Tenane. Heeh. Lho. Ayo goleke pengilon. Goleke pangilon. Lho. Wah, jian gleleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngapa to, Reng? Ampuh aku ora ngerti. Aku mau ki jare ndonga. Aku muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Gusti terus kaya bumine iki keder terus aku kaya didudut saka ngisor terus metu menang ngene iki. Wo, aku kuwalik. Kuwalik piye? Kudune iki metu sik lagi didudut. Ora kok didudut lagi metu kaya ngono. Kowe tak gawe kira matamu lho, Reng. Iki wis kira kok isih kira ora. Dadi Baladewa tenan aku. Heeh. Uise. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu-Negara. Nala Gareng. Ayo to Reng wangsulan to. Iya. Wonten dawuh sinuwun Prabu. Ngaturke sembah Prabu. Non, ngatur sembah. Pangaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu Mandura. Iya. Tak tampa Nala Gareng ora liwat pangestune nambah lho. Kula pun dinggo jimat paripe. Nala Gareng sapa sing bengok-bengok nesu kae? Prabu Baladewa. Lho. Wani ngembari marang panguwasane ingsun. Nggih, dasar kepara makaten. Iblis lanat. Panjenengan jangan bawa cipta mari nyalamat tenang kamu jadi cemalo. Kok kata-katane ra cetha. Kira Baladewa iki angel tenan. Kono ki wis kulino saben dina ki nek omong cepet ngono aku kan dadi Baladewa lagi entas kok ngomong cepet ya ora iso. Sama omong aku. Goleke pusaka. Goleke pusaka. Arep ngopo kowe? Maju arep tak gawe wirang Baladewa. Ana goleke pusaka? Ya. Sakaremu apa? Ya. Linggis apa bendo? Terserah. Graji ya, manut. Arit gelem. Sing landhep apa sing niyeng? Terserah. Paham? Ora usah nesu. Ya, anane iki. Mohon perhatian. Wah, keprohoren dasmu wae. Baladewa kok kanggo sound system ki maksudmu piye? Kowe iki udu sound system ya, Gong. Kowe iki kampak kok kaya sostin. Manteng para sedherek benjang minggu sami kerja bakti ngersekaken god ngajeng rumahipun piyambak-piyambak. Matur sembah nuwun. Nganggo feedback barang to. Ganti aku mana iki aku kaya orene lho. Iki ra nggo sing nggo nyuwara iki mike. Iki sing ngarepe. Udus lho. Kurang ajar karo kan. Tak golek-goleki ora entuk. Nyo. Wis tau ngerti Baladewa adol wedang. Hah? Keparat. Ampun nesu. Ampun duka. Gugu karepe dhewe.
Kok njuk digrujuke aku ora. Golek kene. Ngapa iki kon ngapa? Kon nyengget mlinjo. Iki godhoke. Aku njaluk sing landhep. Kera tekle becik goblok. Wah, seneni terus aku. Iki wae. Iki pipa apa panah? Iki nek ngenani dadak iki mending. Masa matane dadak iki mergane patimu. Asane sing ditusuk geli. Wah, repot. Dadi bala dewa pisane. Nyah, gelem iki ra gelem ya iki. Nah, iki malah gleleng. Entuk bendhos kang endi. Anjile bakul degan ora. Awas Suratan Jamrata. Imbang yang bojo-bojo. Iki Prabu Baladewa. Ngawur ya Baladewa. Ah, Baladewa sari. Salah ucap. Ketiban Penjogoram menyok Sirawaja tundang Prabu Baladewa Ratu Mandura. Raden Kokrasana. Kokrasana. Wani pira? Waning pinta. Hah? Waning pinta wani pira? Aku ora apal jenenge Baladewa. Prabu Baladewa waning pinta Wasi Jratara Anom Kokrasana ya Karsana. Ya Balarama. Ya Prabu sapa? Balarama. Rama tambah. Ah iya. Ya waning pinta, ya Anom Kokrasana, ya Raden Karsana, ya Reja Karsana. Reja Karsana ki mbane Kiswan. Kae cermo sing mati jeneng aku guguk karepene. Ora cenanangan kok. Tak pujek-pujek modar. Ana kakangne kok disamplak sirahe sak penake dhewe. Ngati-ati lho, Wer, ngati-ati. Ora ndek gaman kok. Baladewa kudune kaya Kyai Nenggala. Iki tamake Gunung Jugruk Segarasat. Iki benda tau nggo nyolong degan ping 5 ora konangan. Walah setan apa? Wah, gugu karepe dhewe, gugu karepe. Matek dening aku. Kelakon neng UGD. UGD ya kok, nggo penimbangan beras. Kae KUD. Kaya kleru. Ah ngawur. KUD kok kae posyandu. Posyandu apa? Iki malah rembugan kesehatan ta iki. Mati jeneng aku, mati. Setyaki. Koko Prabu. Latur semene Koko Prabu. Manus maring jatan. Oh, Prabu. Koko Prabu kula aturi sabar. Kula mboten kepengin negari Ndrawati menika dados ajanging pasulayan. Kula aturi sabar. Hoi, Adar. Adikku inggih Koko Prabu. Adikku adikku. Adikku bocah brasak. Lho. Adikku bocah bagus. Heeh, adikku bocah bagus. Kresna aja ta bisa Kresna. Menungsa ora tataran kae jenenge Baladewa ngembari marang panguwasane ingsun Kresna. Kula aturi sabar. Kresna. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa kuwi aku. Oh, Prabu, aturi sabar. Inggih, kula ngertos. Menungsa ora kuwi Kresna. Ming ngene lho. Inggih, dos pundi? Kuwi Bagong. Nun, kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos. Aduh, Koko Prabu. Aduh. Kresna ada apa Kresna?
Koko Prabu Lenggah Prayogi kok Prabu yo. Oke malah do rangkulan kaya wong gugu karepe dhewe. Kula aturi sabar. Koko Prabu Lenggah ing langkung prayogi. Koko Prabu Lenggah. Yo. Gak omong, inggih. Aja nganti kesuwen ora omong ya Iki Kresna. Setyaki. Wonten dawuh, waduh adikku di. Njaluk rokok Setyaki. Koko Prabu menika menawi filter mboten purun. Aja filter. Ana filter kentingan Setyaki. Nggih. Koko Prabu atur semene, ora pati nduga mono. Lah kowe ngantasi Baladewa dikembari karo panguwasaning para kawan kere ngembari marang panguwasaning Kartomantura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake. Minggiro menungsane mburi ora glandhange nenggala. Kresna. Minggiro Kresna. Kartomantura dandanane pikirane. Lah kuwi suarane apa ora marai mangkel? Koko Prabu mbok sampun ngaten to. Lho, aku ora entuk ngono. Inggih. Lah aku kan ngono karo sapa? Panjenengan nek ngendika kok nganyelke to. Iya, Kresna iya. Oh iya, jagat diwabane lho. Wong guyune wae elek ngono kok. Dadak dadi Baladewa. Kok ora Bu? Nggih. Anak kula gadah pamundhut. Lho, anakmu duwe penjaluk? Inggih. Purantawati saged dipun dhawuh sinten kemawon? Waton temanten lanang saged nyaosaken utawi ngunduraken pusaka senjata cakra. Senjata cakra ilang. Estunipun nedeng kemawon manakula katawengan Badra Hirawan. Kowe lha apa Kresna? Kata-katamu kok angel dicerna. Badra Hirawan ki apa Kresna? Kok Prabu Mandura kendel, mangke kula nesu lho. Aja Kresna, aja gampang nesu ndak gelis tuwa. Ya Kresna ya. Iki. Setyaki. Wonten dawuh. Golekno es teh. Kok Prabu Mandura kok panjaluke werna-werna. Badhe kula padosaken mawi bathok. Aja kurang ajar Setyaki. Ratu kok digoleki nganggo bathok. Anggepe aku kirik. Setyaki wis aja tok tanduki. Ngertos mboten lho Prabu? Ya, ngerti. Lesmana ngaturaken senjata cakra kula dhawuhaken lan pun Purantawati. Ngono. Inggih. Njaluk pamit tak matur kaliya Prabu Astina. Ora kurang ajar kuwi. Nek arep kok sikile diuncalki karepe piye? Sri Baladewa Narpati. Ya arep napa meneh? Tuwe Nareswara Kresna. Kalangkung tresnani marang Adyabanon Jinawi. Kaya Pak Gina. Tak tonyo nek isih sembrang. Sencaki sabar. Karo Koko Prabu kurang ajar Titenara. Sencaki ora basa karo panjenengan ingsun. Ora basa ora apa-apa. Apa dianggep aku kurang ngerti karo kowe? Kowe Bagong. Lho. Ngawur. Kowe ora. Iki sandangane Baladewa jenenge Bagong Kresna. Piye keterangane? Aku njaluk keterangan saka dokter sing gumadhok. Aku ora caturan karo kowe. Mangkel aku rasane. Kresna kok dijaluki keterangan dokter iki anggepmu Kresna iki masuk angin kok piye? Maksudku keterangan saka anakmu sing jeneng Purwanggan, Purantawati. Purantawati Kresna. Kowe tak kandhani ya. Heeh, piye Kresna? Piye kadang Yayi? Anakku Purantawati njaluk apa? Njaluk dijapi. Hus. Njaluk apa Kresna? Ngendika sing cetha. Teman-teman nang kudu iso ngaturake senjata cakra. Njaluk pamit Yai, kok siar nendi kowe arep nendi?
Arep nendi? Ora usah lunga-lunga. Aku arep bali. Arep bali arep ngondo karo si Petro. Petro ki sapa, Kresna? Petro ki sapa? Sik nolo gareng iki nolo gareng. Nolo gareng dalem. Rene. Ki sing dandani ngene iki sapa? Aku ora kok. Aku iki ra dandani. Lho, anane kancane meng kowe. Kowe mesti dandani bagoe diganti. Piye to Gong kowe kok dadi kaya ngono kowe le ganti piye to? Aku ya ora paham. Aku iso dadi kaya ngene iki piye? Aku mangke meng donga, Gusti paring ana pengayoman supados kula saged gesang terus aku omong karo wetone aku malih kaya ngene dhewe. Ha iki le saling cilaka iki. Waduh piye ya? Kok goleke dukun to? Aja. Wingi tok goleke dukun karo dukun bayi. Masa wetengku diplotot. Nyun sewu sinuwun, mbok ditulungi sinuwun. Ditulungi piye? Panjenengan Narendra Digdaya to. Bagong niki wangsule kaya wingi ngene. Lho, lah kowe iki dadine piye to? Kula niku mung nyuwun pengayoman kali panguwasaning dewa. Kok dadi Baladewa ngenten iki? Mula kula lajeng bali niku pripun kaya wujud wingi ngene radang. Ya wis tak suwunke marang nang kumono nek kok nyaur ora. Ora usah nyaur. Arep disuwunke. Kowe hitungane utang mah aku. Ora. Tak suwunke ngarsaning dewa muga-muga kowe bali kaya wingi ngene, Bagong. Ah, ngoten. Ora malang kerik. Oh nggih. Tansah marep pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winah ya ing asepi. Oh. Mandi. Pandunganing Nata Ndrawati cal wujuding Nata Mandura Prabu Baladewa. Ora sembrono, Den. Rang. Aku piye ki, Rang? Kok dadi malah anyep kabeh awakku. Wis Ndrawati iki sembrono wis ben kapok. Wis ben aku sengit kok. Iki mau wis gawe dolanan kadangku tuwa saiki kapokmu kapan? Wis kono gojakan bali kono. Duncalke ning pawuan kono dibuang. Aku piye Rang iki, Rang? Kowe dadi teko ngono kok. Wah Kresna tak curi tenan kowe. Aja. Ayo baleke. Menungsa padake teko bali yo ngene. Ngene tak cekelik. Wis. Lah iki metu-metu ora sakarepe dhewe. Aku nek ora ceket-ceket mesti gledak iki mau. Apa kowe wong kurang ajar karo wong tuwa ya ngono kuwi. Petro kon ngaturke Njata Cakra. Njata Cakra. Kon ngaturke tekan kene. Siap. Nek Petro sing ngaturke Njata Cakra, Petro dadi mantuku. Oke. Rang, yo. Ayo mulai yo. Ayo. Petro kon ngaturke Lek Marta. Njata Cakra. Njata Cakra Lek Marta. Nolo gareng wae sing bukan nolo gareng. Nolo gareng sing bukan nolo gareng wae. Ya wis. Kresnane emosinan. Petro kon ngaturke Njata Cakra. Nggih, bali yo ngestaken. Nyun pamit ya. Lho. Ngantuk. Ngantuk jengkulmu ora. Ponokawan kok macem-macem. Baripun kados pundi? Yaki ditunggu eneng kene wae. Nek ora ngono ndak malah mengko negara Ndrawati dadi ajangi pasulayan. Kula namung derek kersa paduka Kanjeng Koko.